Dharma Mahabharata. Anggantaraken suraosing kitab Mahabharata kawedhar kanthi lampahan Arjuna mbangun praja. Narator Tingabeyedi, editor Firmana Setiabudi, ilustrator Agil Wahyu Kusuma, kameramen Dani Rahmawati, pengarah acara Ibu Tuti Erno. Sugeng midhangetaken tuwin mriksani. Dan sembah nireng ulun kapur borisang murebeng sahanan nikang yuan kanang sing ampak-ampak sumeblak pedhut suwuh katiuping angin sumirat soroting surya pajar sumunar kencar ange bekti cakrawala awarni abrit masem kuning lan ijo lembayung hanarawung gumrah saisining alam peksi-peksi samya ngoceh tilang prenjak menyang serikatan doro mbekur merak ngigel ayam malas amelung-melung kaya nggugah kang durung padha tangi saking nendra ramya sabawaning para kawula dasih kang padha makarya para tani samya gelar ing pesawahan nggaru mluku matun tandur akeh kang padha katindakake dening para kawula dasih satemah wis katon asiling para tani bayem-bayu ngedung-ngedung lombok terong robyong-robyong kuwi gembili sak kendi-kendi gedang raja sak depo-depo saweneh ana uga para tani kang sulung asiling bumi kabekta ing nagara gung sarana cikar grobak sapi ana uga para tani wowohan kang wis rampung anggone ngunduh wowane pelemelo ngasri tinonton semangka jambu dresana binekta ing pasar ageng nagari gung nagari ngamarta ana uga para bocah angon padha seneng atine katon angonane kebo sapi wis padha anyenggut sesuketan kang ijo royo-royo bocah angon padha tembangan aniyup suling swara ulem memalakung satemah gawe endahing praja kedadak ana rawing sang piyogung bandara saking kasatriyan Madukara risang Arjuna hanimbali para kawula dasih mulat mara risang parata esmunira kamanungsan kasrepan tingkaing mungsuh niran padha kadang ayu toya wang-wang anawang wanake
ya ya leni bu mangyo aman leni bu mangyo paman kawula nuwun ngaturaken sumungkeming pangabekti mugi konjuk Gusti Raden Arjuna rawuh wonten pesawan iki bejo lho Le Jaka kawung dirawuhi dening Gustimu bejo tenan iki monggo Gusti badhe paring dawuh menapa Gusti iya Kyai Durutani lan sira kabeh para tani wonten dawuh Gusti sampeyan sing arep ngene lho Pak aku ki canom kok aku isin jare ora isah isin sowan Gustine dhewe kok isin Durutani wonten dawuh Gusti rak ya padha basuki uriping para kawula jasih ing pradesan negara Ngamarta to Kyai inggih menika nedeng sengkut anggenipun olah tetanen Gusti. Wah, apa sing dadi kekurangane Durutani? Anggonmu nggarap lemah bumi negara Ngamarta kene. Inggih. Para kawula menika menawi mangsa jawah ngaten sami nandur pantun Gusti. Mangke menawi labuhan menika nandur lombok, nandur kacang lan menawi ketigen tiga menika sami nandur jagung. Janjanipun menawi saged nandur pari terus ngaten para kawula menika badhe makmur. Awit menapa pantun menika reginipun ugi awis Gusti. Wah, yen ngono aja kuwatir. Mengko tak gaweke bendungan kanggo ngatur ilen-ilen ilining banyu. Lah, iki sing tak enten. Inggih, Gusti. Matur nuwun dene semanten kawigatosanipun Gusti Rekudara dumateng para kawula dasih ing negari Ngamarta. Kakang Semar, kula Ndara. Aja mung kendel wae coba weneh ana wangson para kawula dasih. Kepiye carane supaya tikel asile? Durutani. Inggih. Kyai. Aku percaya wis padha bekal kabeh anggonmu padha olah tanen ning nggunakno panca usaha tani. Panca usaha tani menika menapa, Gusti? Panca usaha tani ku mau pambudidaya 5 perkara kanggo nikelake hasil tetanen. Kang angka 1 pembibitan, golek bibit sing aos, golek bibit sing unggul, aja mung waton nandur pari. Angka 2 ngolah diolah sing becik lemahe. Angka 3 banyune digatekne. Malah engko bakal digekke bendungan dening Ndara Werkudara. Ya. Angka 4 dirabuk, dipupuk. Angka 5 dibrantas omone aja nganti nempuh marang wong cilik. Kuwi jenenge panca usaha tani. Oh, inggih ngestakaken dawuh Kyai. Inggih ngestakaken dawuh Kyai. Waratakno marang kabeh para kawula dasih ya. Anggone ulah tanen insyaallah ama kabur, tandure bakal subur, asile bakal tikel ya Durutani. Nuwun inggih ngestakaken dawuh para kawula. Ayo padha biyantunen tak sudetke ngawan kanggo iki men dadi bendungan. Bermara reh mangus wumyung hambrengang satya karunaning aswase aneng marga memalatku sang
bondo asrat modo lengleng lalu mangu lati surya mangrang kang wayah umyo samara wayan yata wau cantut tali wondo cantut tatinting tali wondo aning seti tali bebadonge Dian Bratasena tandya hambringkal sila hambedol wit-witan damel bendungan tumrap kemakmuraning para kawula dasih ing negari Ngendra Prasta. Ayo kene dibantu kene. Bojone Werkudara anggone gawe bendungan. Nah. Wis mledhek ayune. Ayo. Terus nang ngene padha olah tetanen. Menangi jaman edan ewuhaya ing pambudi arep ngedan ora tahan yen tan melu anglakoni boyo kaduman melek kaliren wekasanipun. Wah nek nyawang para tani gumergut sengkut nanggone makarya niki nyenengke ya truk. Ayo nyenengke tenan. Wong kabeh para kawula iku mau gumantung sing nyurung, gumantung sing ngayomi. Iki pemimpin iki dadi tepa tuladha bendara iki. Ora mung padha tenguk-tenguk ana ing kantor, ning turba turun ke bawah. Ora mung blusukan adol rayu utawa pencitraan ning bener-bener bantu marang para kawula dasih. Contone Ndara Arjuna. Medhun ning sawah nganti ramane Kyai Semar. Wong ramane iki wong ahli pertanian. Menehi wangsul marang para kawula dasih supaya tikel asiling para kawula dasih ngelingana negaraning Dewi Nusantara Indonesia iki mbiyen taun 1989 nate swasembada pangan kanthi cara panca usaha tani kuwi mau. Oh iya ya. Pancen wong sing paling berperan ning ngalam donya iku masaku ora kaya dadi petani. Ora kaya wong dadi petani urip mulya manggon ana desa. Ora ana kang ngerake. Lho penake dadi wong tani. Ora kaya pegawe setengah 8 kon absen. Nek telat engko dipotong. Kon zoom mah wis jan seneng-eneng wae. Gawene saben esuk garum loko anggiring sapi sinambi ura-ura wis dikirim sekol jam 8 esuk dikirim mangan karo bojone. Pakne laran pakne sarapan dhisik. Wah jan mangan sego pecel wadahe pintuk disanding karo bojone piyuh-piyuh. Besok mben yen panenan asil turah temonjo nggo tuku TV VCD miwah
kulkas. Kuwi mulyane wong dadi wong tani. Ngarani ya ora. Ora sing paling berperan iki mau dudu wong tani ning pedagang. Yo. Yen ora ana pedagang, kuwi duwe hasil pertanian arep mbok tukokke apa, Jal? Kepengin apa? Kaos, klambi, kuwi sing duwe mung pedagang. Mula sing paling berperan ning alam dunya iki ora ana meneh kejaba pedagang. Kowe arep tuku sepeda motor, ya ora mobil. Mula negara iki mau sing maju, sing perdagangane maju, contone Jepang, Swiss, Amerika. Mula sing paling berperang ning alam dunya iki pedagang. Nek aku ora to, Reng. Anek kowe piye? Wong sing paling berperan ning alam dunya iki ora ana meneh kejaba sabun. Tapi nemu kok ngeleneh pimen to? Lha sabun kok iso berperan, sabun iki berperan. Sapa sing ora mbutuhke sabun? Ambune wangi, cah lanang wedok kabeh padha seneng nganggo sabun. Didol ning etalase toko-toko sing njaga cah ayu-ayu. Kuwi yen urung dienggo adus. Nek dienggo adus piye le? Nggo adus sih karo si Dani kuwi. Iya. Ambune wangi sing dijujuk sik dhewe bathuk. Ora eneng wong sabunan kok sik dhewe bokonge ora eneng. Nek bar bathuk medun tekan pipi karo hidung. Yen bar hidung, kuwi mestine terus dikompliti ana gulu. Yen wis bar gulu ana dada, yen bar dada ana perut, yen bar perut terus lutut, yen bar lutut terus perut. Sik kok mau mampir kecamatan iki ngopo to? Ayo mana ning pornografi saru. Jroning kowe engko dienggo adus kuwi mau atimu piye, Gong? Aku ya ora piye-piye wong aku sabun kok, Mas. Oh iya. Gong, Bagong. Mung berperan kok ya sabun kancane pertanian, perdagangan kowe kok sabun dhewe. Pinemuku ideku ngono sik. Iki para petani iki padha lengah apa piye iki wanci surup. Kok kaya regemeng kok. Waduh. Akeh omo. Aduh iki piye, Reng? Gareng parine kok terus ditekani gumbrek karo wereng iki njut piye? Aduh iki piye? Para tani niki pripun, Ndara? Waduh, kujur para tani iki piye? Iki piye kok ana omong kaya ngene para tani? Kowe Gong kumandang nyang tarung janggitan ngadang dalan ilu-ilu banaspati paning bumi geki ruang geki risi Kang, iki bagianku ngendi? Niki bagian kula pundi kira kok? Iki awake dhewe entuk rezeki, cah, awake dhewe entuk rejeki. Iki para tani lagi padha lengah. Bunga-bunga tandure padha ijo royo-royo. Tandure padha ledung-ledung. Tandur ijo royo-royo pelem melon asri tinonton. Kowe gembele sak kendi-kendi. Gedang raja sak depo-depo. Amangka awake dhewe iki padha luwe. Kula sampun luwe, Kakang. Kula sampun wonten 3 dinten mboten angsal memangsan menapa-menapa. Bangsanipun para celeng. Celeng temalung para kuthila. Ora usah padha omong wae. Ayo ndang padha mangani tanduraning para tani. Monggo.
Kula pun tikus dinada ratuning para tikus. Aku celeng malung diwaning para celeng, aku diwaning para ma. Ayo padha mangani tanduraning wong tani. Ayo. Ayo to. Ayo ngraboso para tani. Ayo hingga nepeng para tani. Ayo to. Ayo to. Padha maju to. Lah kalah. Ayo, ini bagianku toh, ini bagianku toh. Weh, lah galak. Ana mo sakminake iki, weh, itu karepe dhewe. Sopo kowe? Aku Jaka Kawung kang duwe sawah kene. Sumingkira. Arep tak nggo mangsan kanca kancaku kowe. Waton gambleh wae. Ora kena, kowe kudu minggat. Lakon ati mangsan. Aduh. Ayo. Aduh. Weh, lah nyamplok ra iku. Aduh. Mati ya. Weh. Ayo. Karpe dewe. Ayo. Apa kamu? Lalu pusing bos. Royok, baik, mancing aneh, royok, baik. Aduh, arep kapake aku wong bagus. Ayo sambato. Arep ngopo kowe? Aduh. Yo maju. Ngalang-alangi aku sak kancaku parat. Padha nyingkira wong tani rak rampungane dhewe. Wah. Ayo omong-omong padha maju ning atiku. Wah, mandi ya.
Ambato. Aduh, aduh. Kaulo. Aku rung kalah Werkudara. Iki sing mbok jaluk. Yo. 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 Ayo. Aduh. Tanjo bolo Pandhawa nyuku mulung mangsir ring kota Kurawa kambah kungke lukatite tapak Smedayuga Bratari sang Danandaya kamentang langkap Panca Wisaya jroning batin nyernakaken saisining ngoma ingkang tumpuk negari Ngamarta sirna lebur suh brasta para ama sadaya makmur saisining negari Ngamarta. Para miyarsa mekaten gantaring carita wayang kingabe sak kanca nyuwun pamit mugi pepanggihan ing minggu ngajeng nuwun.